Selamat siang, selamat berhari Senin. Repas bar mbah mak cah. Oh, nggih mbah sik nggih. Nggih. Buka warung. Mbah Yi nyantai dikit kok pemirsa, nyantai dulu. Mak, korsine tak lebokno ning kono kabeh, Mak. Kursi. Iki kursi sing dimomilek pake. Lebokno ning ndi? Tak lebokno omah kabeh mbek Intan tak genjoni. Walah, nek bengi dienggo plangkringan puitik, Mama. Iya bener ben tebo ngene. Heeh. Berarti kok pinggir sebelah kene? Iki lho kabeh to. Enggak, maksudnya sebelah kene. Kene ada kene. Iya, nek mlangkring ya padha ning kene dadi ngisor tong golek bek. Bener ngene. Heeh, saiki nek kan tak lebokno lho ora patek pemirsa paling ya mau saiki lho. Tenan kok, Mak lho. Mbah, Mak, galau pitike. Pitik iki kok, Mak. Ya, tak bukane, Mbak. Heeh. Jadi kursine dilebokno apik nyaman. Dienggo mlangkring, Mak. Dadi padha nelek wagi. Betul. Kucine sempat kok ono nek. Nggih, pun jan tak nara. Buka gerbang iku. Ya, Mak, bismillah. Ora ngene. Lek rezeki. Apa betat? Biyen enten lagu gembok apa kunci. Nabok apa janji? Nah, ngono. Nah, pemirsa, di sebelah warungnya Mbak Lina ada warung baru lagi dan mulai jualan di hari Senin depan. Hari Senin depan. Lagi pertama tanggane pedodel ya engko dilari. Lho Mbak Lina ya belum buka lho pemirsa lho kalau nek wong mampir kok ketok warunge buka. Nggih. Mak sampean tak jengkeri ya Mak, aku tak jengker. Segala penjuru air dari lapangan itu masuknya ke sini semua, Mak. Dari lapangan, Mak. Iki nek gote ora resik kono-kono ya tetep mendhet ning kene. Iki ning kene bek, Mak. Dadi sing dhuwur yo gak iso mlayu. Dadi nggonku kono kan salurane ning pralon iki. Kuwi ora iso mlebu rene pas udan kene full. Ngono, Mak. Dadi amber nggonku kono. Sing mampet ning ndi bumbane, Mbak? Iki saluranku iki sak mrene oleh gawe biyen kae. Iki gede, Mak. Gede iki lho. Lho. Oh, gede, Mak. Iki lho nek gak percaya lho, gede. Iki lho, gede lho, sakmene ambane selokanku. Terus nah, iki kan Rono. Rono kan gone Mbah Mo le ya. Kali sing kono kok jangan, Mbak. Sik tak encengi pemirsa ya. Ngono paling kok ndang kono tak sing tak kuatirke jurusan gone Mak. Jurusan gone Mbak Nani arah menggok ning sawah. Kuwi kan ngarep gerdu kan enek jembatan cilik sing ketutup ratan. Kuwi jaman cilikku kan parite cilik. kemungkinan kok kono. Apa uleng-ulengan banyu kok kono ya, Mak? Lan wujute yo gede. Iki gede, Mak. Gede ya. Menurutku ya insyaallah ora tau kebunton, Mak. Ora lho, kok resik. Oh, resik kok, Mak. Ayo, ngono deh. Kok sampai ya Allah, Nduk, Pak. Kae boleh bebu gone anu. Terus ngene, Mbok nek pamane jere pemirsa aku dikon mendhuwur Ya, bener Pak. Oh, maksudnya ke omahe, Mbak. Ora salah omahe. Maksudnya dapure Mbak Repa iki di plester ndok dhuwur mungkin banyu gak iso kuwi. Ngono, Mak. Oh, gak masalah omahe di dhuwur lho, Mbak. Nek omah kan yo wis ngono kuwi, sak ngono kuwi. Cuma yo ketoke dapure kan ndok dhuwur. Jadi banjir itu mlebu gone Repa ki yo lagi iki maune yo. Lah soalé kalah banyu kono kene ora malah wateke. Ndek biyen anu pemirsa blok gone omahe Mak Simi sing banjir. Banyu lapangan balik gone Lek Simi. Gone Lek Simi saiki ne rontok didhuwurno di keramik, mblayune saiki rene. Ini masih permasalahan sing aku belum bisa otakku belum nyantol pemirsa mbok piye. Paling ya bener memang lho didhuwurno. Dapure Mbak Repa di plesterne rontok dhuwur. Oh, nek Nek ora ya kuwi mang le. Jajak asline nek kono lancar ya keaman ya, Mbak ya. Asline aman ya, Mbak ya. Iku banyu ora ukur akeh tutu kok lapangan. Mbak kan saiki
di plester toh. Penyerapannya banyu terus bener gak ada kan? Gak ada ya, Mbak ya. Gak ada jadi kan. Ini Mbak solusinya piye ya? Tapi ngene pamane kuwi nggonku ya. Tak gawe sing penyerapan kuwi sebelah iku tak kei selokan meneh. Selokan itu kan melayune arek-arek. Lah nek saiki rono ijek bek yo tetep gak iso. Tak gawekno selokan neh. Pemirsa, aku masih mumet pemirsa. Aku tidak bisa memberikan solusi untuk banjir ini, nggih, pemirsa. Soalnya kan ini barang aku delok konten ya, Mbak. Aku delok konten, Mbak. Kontene Repa penggonku. Gone yo gone Mbak iki gone Repa kan tak delok. Kan banjir, Mak. Buak lapangan. Sing kono gak gelem. Lah ning kono banyune uleng-ulengan, Mak. Ning kono kalah ora iso. Ora iso mlebu, Mak. Ning kono. Iki nek gak ahli perairan. Paling anu Mbak, terah kudune kula gote diresiki. Jadi dhek lancar. Got sing mampet. Sing mampet ya. Nek insyaallah kene gak piye-piye ora gadah. Lah wong aku delok ae kene apa mlaku rono ra iso tambak kene iki. Kan kene ya uleng-ulengan kene ya uleng-ulengan pemirsa. Rene iki uleng-ulengan daerah iso kene. mlaku rono. Ronone susah. Dadi ya bener dadi mare pas kebanyakan. Nggone Repa sing kena dampak. Ngono ta ya Mbak Yun. Wis sabar sik, Dok. Kita cari solusi bareng-bareng. Kok pamane Bude iku kudu omahe dikeki selokane Bude manut. Tak semangat, Dok, golek rezeki, Dok. Golek rezeki yo karo Majang ngene iki, Dek. Ora enek mak godhong ora enek wong. Saiki yo anggerong dina disaponi ora tau mlebu ning kono maksude iki. Yo trae yo mbah pemirsa. Tak dohne mak pemirsa tak dohne warung nyar mak. Lha kuwi Pak Agung Jaya iki ape kanggo iki? Agung Jaya. Lho kae mak apa dodol apa ya mak? Anu jerene nek pagi sarapan. Iya. Pecel nasi pecel. Iya. Sampai gorengan. Terus sampai sayur. Nek sore lontong sambel ngono. Iya, Mak. Wah, nek lontong sayur bareng. Oh, iya, Mak, wis enak iki ne, Mak, jah enak kepleke. Oh, iya, pawon sedap. Iki lho rapane biru. Nek sing iki Mbak Lina pink ngono lho. Wes mugi-mugi paringi lancar sedaya. Iki Mbak Lina ya urung teka pemirsa. Saiki ngarep dinggoni tinggo padi. Oh alah nggih. Pripun Intan? Intan memang juga banyak catat. Nggih, jam catet. Pokoknya carane Intan iki kadang anu pemirsa, mendut air. Kon goreng Intan. Anu botole. Oh nggih nggih. Dadi ben bayi semangat pemirsa. Ditumbuk tapi mau tumbuknya sitok. Sitok tok, Mak. Sesuk iso jiko. Ngono ya satu ya. Ngisi es pemirsa. Oh ya wis dene wis tumpuk satu Mbak Yun wis. Oh ngono ae. Wis jadi es. Wis burning. Bakulan es. piye? Dijeke piro ya? 5. Tesik 5 Mbah Yi. Awal timbel lho, Mak. Sak pancine. Ojo, Bu, kok rusakno? Rusakno, abot ya Mbak Yun ya. Ngabot. Wah, iki sampeyan arahe rejo pemirsa nggih, perek-perek bakule. Ten Mbak Lina. Enten warunge Kang Mul. Lho. Wis apik. Ngarep sawah hijau membentang, kono warung kopi, sebelah kae pos kampling. No. Kumbane sak truk. Kumbane sak truk pemirsa. Ndek kumban apa? Bar tinggo buah wingi lah nggone Mas Saji kae. Kenapa deh mbok ciumi? Wangi. Wangi banget. Ya mesin cuci nggak ada. Wes resik. Kumbane ya lumayan ya tadi. Abene sapa kae sing ketawa-ketawa? Ibu bar dipijeti ndek bengi nduk awake malah dadi lara kabeh. Ditemek ngene sewakit. Ki nek ngarani awake ungkrap, Nduk. Lara kabeh rasane. Iki tak cekelno sing wis dianger. Menyengo. Mbak Lina Dan gelis aku ae.
Engko bengi ayo tuku lontong ya ngono. Urung mulai esuk Senin ngarep. Ngono, kuwi lagi dipasang Bendere tok. banner karo apa ya kuwi? Nek ngarani ngono kuwi apa leh? Bis Yo, Apa bis leh, koyo box? Mbak Lina. Heeh. Bis Kontainer. kontainer. Kontainer boke kuwi lagi dipasang. Dah mulai usahane kuwi dikongkon karo wong tuane hari Senin. Nek wong Jawa kuwi ape mulai usaha puntan kuwi ya digolekno dina. Ya dina ki kabeh becik, kabeh apik. Tapi digoleki meneh ijekah. Bu, iki mang resep ora katokku mbok umbah ndek iki kena apa lali aku. Gak roh mbuh kena apa. Wis pokoke rusak lah kotor. Jenenge klambi diumbah ya berarti klambine kotor, rusak. Kena apa lah sing nganggo Intan Ibu ya ndak roh lah kena apa klambine. Kena saus. Ora ngerti nduk ning jero mesin digiling-giling mbok resik mbok ora. Nyocokno blonjo pemirsa. Klopo 1, 18 terus lombok 5.000. Iya. Pas 100. Pas 100. Kira jek 9.000 lah lali nek klopone 1 iki soalnya ape. Iya. Ape separo siji, Mbak. Iya, Dik Dewi berarti bener hitungane sampean. Berarti bener, Mbak. Karek kurang makja. Heeh. Ambek iki engko. Iya. Ya. Iya. Oke. Heeh. Lah iya kuwi mang catetane. Brambang ndi mang catatan? Brambangnya 10.000. Bawange 5.000. Bawange 5.000, terus karo jinten. Wes, ngono. Oke. Intan apa, Dok? Jajan. Jajan. Terae ape separo. Iya, aku iki, Mbak. Mbak, gula sing apik iki apa sing iki lah ya kabeh ya apik ya, kabeh ya apik ya. Sing nggo rujakan lho sing menurut sampean sing inu sing ndi? Iki. Iki kacek 1000 sing iki. Ya wis sing iki ae. Kok pengen rujakan aku. Tapi engko sore, Bu. Apa rujakan? Iya le. Ndokku ya ijek, Mbak. Ayo, wani-wani men ayo. Ayo. Iki lho laler tak soweneni. Kok wani-wani men. Ayo rasah mbok rubung ae iki. Wak pitike yo iso. Apa? Katese urung dikulak, Dok. Sesuk, Dok ya. Sabar. Aku Lombok, Mbak. Iya, aku Dik Dewi. Jintene loro. Dik Dewi ape gawe serondeng. Dekne nganu, Mbak Nana ketoke ngitungnya salah, Mbak. Aku nitip kayakno 10.000 ngono, Mbak. Ya, saya 1 sih keweteran. Berarti kira makja mangan ambek iki. Jadi, guys, pemirsa aku tak golek bahan-bahan rujak. Iya tan ya. Aku kok nggone Mbak Nana. Kunci-kunci lho cek num-num mah ya ki lho. Num anake kuwi. Ya ki lho mek kono. Gak wis medun Medun poro. 5.000 medun 4.000. Oh, nyandang. Aku penjajal iki sesuk cah. Wis kedek iki 4.000 Mbak Gani. Iya Gani. Ndang mek. Terus 10.000 lho. Ngono. 5.000. 4.000, Dik. Iki lho jenenge wanita mesti dinyang yo. Ora, Oh. cilik-cilik Nah. kucine nung. Mbak Gani niki samene mene. Kucine nung. Kuncune jek num. Ya bener mah. Maksudnya nek telu 10.000 kan mamah 10.000. Oh, iki yo tak kei 20. Juragan tuku 4.000. Amin. Dinda juragani amin. Apa? Iya kita kelakno kunci aku diwalah yo tan yo. Aku diwalah, Mas. Ora.
Ya Allah. Luwer iki. Ya apa padha, gani. Kunci lho iki 4.000. Kuncine jek enum sayang. Ndang mek pira kono lho, Mas? Masih ngakeh. Masih ngakeh kono mbok urap rapopo aku butuh iki wis tak nggo ambon-ambon tak tembas. 5.000 ngono aku penak yo. Mah ngono. Aku ngantek sangklir yo. Goleke mah ya wis. Walah. Aja dinyang wis. Mamah Pita. Wis Ndang, tambahke aku wis mak kabeh pira loro le. Tak nggo ambon-ambon tak kelambe waloh, Mak. Antok, Beb. Hah? Nangin antok. Oh, gak aku tak campuri waloh. Lah iki senenge mbek walohe. Iki 20.000 sampean mau 8.000 leh kuwi loro. Alah. Berarti tambahi siji pas 30 ya, Mah ya. Ngono iki. Lho, piye le? Ya bener apa ora, Mah? Lah iya dong. Ah, tak kei larang-larang lah aja yo. badhek ta. Maem. Iki akeh lho. Aja ngono, Ger. Ora meri kurung 3, dadi pas 30 lagi 20 kuwi 10 ngono lho. Bocah berduit nang ngono ta. Lah ngono ya. Amin. Ikhlas. Iya, wis ndang. Pemirsa. 30.000 untuk kunci lho. Padakno sampean mbek aku ning alas dibayar 30.000 ya gak gelem lho ya. Semaput le. Semaput ya, Mak. Musuhan mbek jengklong ya, Pra. Iki raine dikae autan. Jipuk pelem ceblokan iki lho cokote nyamuk. Cokote jengklong. Wis kilo kunci pemirsa. Sampean ambek dagang ambek entuk rezeki to, Mak. Iki apa, Mak? Sik, Mak. Sik. Iki pelem apa, Mak? Udu gadung ya, Mak ya? Dudu. Apa ya, Mak Pelem ya? cempluk nek wis le. Lho, cempluk, Mak. Iya, kayak jeneng dhewe, pelem cempluk. Wis. Kopior sampean. Sampean pengen kopior? Duit telu. Aduh, anu dadake akeh, Mak. Iki lho, Mak. Lho, Mak. Iki lho, Mak. Anu, Mak kok sore ape tak rujak, Mak Ra? Oh, ngono. Aku pas tuku gula abang sih nggone Mbak Nana aku lho tak kok kono. Ya enek gula abang, enek timun. Ya cocok. Pengen Nanas. aku nek nanas uga patek, Mak. Gak Gatel ya. gatel ya dikukur, Mak, kok Tuwek-tuwek pisan. Iya. Angin tuwek. Ora kok anu bajing. Enek bajing to? Nanas sih. Iya. Wes Dang miterne kowe laris kuwi engko. Besok tukone neh amin. Insyaallah, Mak. Ndak saiki kunci, sesuk kunci neh, sesuk dadi kunci Inggris aku. Terus mani gadot. Endi, Mah? Endi? Mariam lho. Iya. Ayo, bolong. Wih. Yo bolong lho, dibolong. Iya kan lho tan, mangan dicodetan. Lho, gede ya tan lho. Iki kan sempet dijun, Mas. Heeh, entan. Lah kene iki yo enek peleme pemirsa. Padha karo sing digawa Mak Rahmang lho, gede-gede peleme. Lah iya, peleme pelem jumbo ya, Mah ya. Delok-delok amet yang sewu. Loh, ceblok polahe dhewe iki berarti mateng wit, Rek. Padahal yo ora patek anak angin ndek bengi, Mah. Lah ya bagbok kae pangan apa ya? Sakjane gede-gede ya tatok iki. Walah deng grandul, walah sing kacah wabung nganti apa? Rageduk wis rageduk bendo ceblok. Iki apa ya pemirsa iki pelem anu. Pelem enak ngono ora ora jenenge kok. Hihihi, entek deh. Wah semute akeh. Nek iki iso mene gedene. Aku kan sampean kayak iki gede kan wis mateng, Nah. Tak beno dhewe mateng dhewe. Tuh semute ora kaprah. Loh kok ngenane katut? Apa? Kene nanti. Lho, lah jaringe katut nang tilang. Lho ya, jaringe sok kantel ning kono ya pemirsa. Jaringe apa? Lah, nanti gotheke dicekeli kok jaringe kok iso. Lah, ceblok. Nemu siji. Siji. Mak buak. Waduh, eman-eman cah. Pecah ngene cah, Mah. Pecah. Iya. Loh. Wes eman-eman, Mah. Eman-eman. Iki padha ceblok tah peleme gede-gede to lho. Padha ceblok. Sengintan. Ayo ning gone Mamah Pita, Bu. Nek kok sore pengen gawe rujak, ya ayo. Alah pelem siji wis cukup lah aku ngono. Tinggu apa jenenge tinggu campuran. Trek iki jenis apa ya sawo sing gawe gede-gede lho. Ya Mbak ya Mah ya. Sawone gawe gede. Aku yo duwe ngarep tapi ora gelem boh. Boh. Kena opo kuwi? Ora gelem boh.
Wes mah wes. Wes. Laler kuwi mesti lah. Oh, iki lho, ngene iki lho semut niki lho pemirsa. Sing kok tak adane kerasak. Nongko. Ini gak jos ya. Alhamdulillah. Sampun Mama Pita kok ya kok dulurin jenengan sing ape rene jere kok Lho, ceplok dhewe dek lagi disenggol. Lah iya. Nggih. Wah, nggih, mak prul dhewe. Oh iya mah tuweh mah. Oh wis ora nek dadake. Nggih, Op. Lho, ceblok neh mah aku nemok neh. Ayo tan nemok neh tan tan omah tan padha ceblok tan. Aku niki lae. Wes ning kono ae ya wis. Oh tan lagi tan. Sampun Mama Pita wis. Ambek Tante Dewi. Iki senengane Salwa mah. Tenan terus terang Salwa seneng nek ngene iki. Bude gak kok ceblok ning kono. Walah aduh men cebloke. Iya. Pon kok mbek Bunda Dewi tan. Iki nane jebut. Iya dijebuti ra apa-apa kok kene. Walah, aja mbok lapno ning kathok. Heeh. Iki lho ndong mah. Sik. Iki lah. Nggih, Om matur suwun lho, Om Sikit, Mama Pita ya. Wes, jos. Wis kena nggo sak wulan mah. Adane malah kok kuyu. Oh, alah. Walah mah. Wih, dipangan. Tan codotan. Pangan codotan. Ih. Masya Allah. Uman wis pokoke. Pokoke sing rene ya rezeki. Wis aku tak ndelok Mang mah sebelah kono Mang lho. Oke, pun. Matur suwun Mama Pita. Demikian ya konten siang ini, doa terbaik ya untuk jenengan semua. Semoga yang sakit yang parah ini sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga diberikan omongan yang saleh dan salehah ya pemirsa. Kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing ceblok ning kono mah gek eneng. Ilang ku enek neh. Ceblok ning kene. Oh, intinya mak belum ngono lho pemirsa mah. Oh, enak sih ceblok. Nemok abene mak blung mang lho lah iki lho. Oh, iki lho pemirsa nggih ceblok tung. Oh, iki lho. Gede pemirsa. Alhamdulillah gede pemirsa. Pun nggih. Dadah. Cuy.